Luar biasa hebat ini Inggris. Kok sik aja neh. Pisan neh. Nah, iki basa Inggris. Mbok menawa ditanggap ning Arab Saudi. Arab Saudi wah angel nek niki Mas. Nganggo basa Arab. Saged basa Arab? Insyaallah na'am. Naam. Naam apa artinya naam? Bisa. Bisa. Wah, hebat. Nek ora iso basa Arab takono karo Mas Sigit Jenengan nggih. saged to? Ora ketang sithik aku biyen tau. Zaman cilik-cilik nika. Zaman cilik tau ngerokoti pojokane madrasah aku saya. Zaman cilik-cilik. Iya tenan basa Arab penting sinden dalang yoga ya kudu latihan basa Arab, basa Cina, basa Inggris ya ta. Basa Arab contohnya untuk mempermudah kita mempelajari bahasa vokabuler kata-kata bahasa Arab dijadikan lagu. Dikemas menjadi lagu. Heeh, nggo ngambangke mulai belajar. Contohnya Rokson sirah roko baton gulu utunon kupeng sinon untu. Nah kuwi cara jan mletik untune. Pemikirane. Saribon brengos. Wis ana. Saribon iki brengos, nggih ta? Heeh. Penggaris mistaraton lapangan nombo alon-alon. Nah. Loh, alon-alon. Sing penting entuk une ngono ae. Coba. Basa Arab kuwi apa kuwi? Angel soalnya niki. Waduh ya ora wis kudu iso. Tambahi nggih. Wis tak tambahi to, coba. Tenan. Alhamdulillah. Tak tambahi ambung. Ya ora apa-apa lah. Ya ora apa. Sing tak senengi presiden ku yang ngene lho. Ya ora apa-apa lah. Nyicil. Nah. Tilingane wis pira ini? Ya. Basa Arab. Tepuk tangan, matur nuwun. Hebat. Heeh. Ku mau lagon kuwi apa kuwi no? Kuwi dadi simbah-simbah biyen ki wis padha ngelingke anak putune. Ngono. Heeh, aja do korupsi ngelingke nganggo tembang iki mau. Iya, heeh. Sepisan meneh nok, sekali lagi selamat, semoga PT Semen Indonesia ke depan menjadi perusahaan yang gemah ripah lojinawi, makmur sandang lan pangan. Ya, dan diberikan pemimpin yang amanah, adil dan bijaksana. Amin, Allahumma amin. Gandeng Semen Gresik iki yo meh ngedeke ana Rembang kono ya. Kami harapkan pengembangan PT Semen Indonesia ke Kabupaten Rembang dapat memberikan kebaikan bagi masyarakat Rembang dan sekitarnya. Yono. Semoga bermanfaat. Iya, Mak. Kuwi mau Mbak Puri. Ya. Coba saiki sing saka Blitar. Nah, sing sapa? Iki sing Mbak Yosi. Iki Slendro sepote. Slendro saka is. Ning nong ya si batuke nonong ngatek ya padang bulan basisir Banyuwangi padang bulan basisir Banyuwangi
Wilujeng dalu. Wilujeng dalu bucange Mbak Limbo. Presiden kok kaya ngene. Nama lengkapnya Yosi sinten? Dipun tepangaken kaya wis ketau kenalan to Mas aku. Ya ana sing wis nate pirsa, ana sing durung. Tak baleni lho. Heeh. Dipun tepangaken Bapak Ibu sedaya ingkang lenggah wonten mriki. Nami kula Yosi Dian Pratiwi harum mewangi sepanjang hari. Ngoten. Bola bali iki nek presiden kelahiran Jemuah Kliwon ya. Aku nyat padha karo kelahiran demit to Mas. Suarane rumah saya kaya bledek. Dasar bocah cantas, aduh, ayu, aduh. Emane kok rada sentet sithik. Sik, apa Mas? Sentet ki cara Rembang ki manis. Manis ya, Mas? Manis. Nggih, kula pancen manis. Kulinatus gula, Mas. Lah direbung semut. Coba nembang Mbak Yosi. Nggih, napa? Menika wonten pamundutan saking Bapak Rasim jual jamu toko Karya Subur Jalan Kapten Dul Hasim nomor 43 Gresik. Menika nyuwun lelagon Kembang Rawe ngono. Ning sadurunge Kembang Rawe nganu se apa kuwi Sri Huning ya kena apa Gelang Kalung ya iso. Engko munggahe Kembang Rawe. Ya, ditayubke Tulung Agungan. Napa, Pak? Sri Huning. Iya. Dibawani Sri Huning Mbak Yosi. Bawa nggih, Mas. Bawa. Putri anu sabar mengki lajeng nyawer enten wektune. Waduh. Sabar. Nggih. Gampang nih, gampang nggih. Ha iki. Ya, jembar. Lho, ya. Kunjuk dumateng Pak Dwi Sucipto minangka Direktur Utama saha para panitia. Panjenenganipun Pak Abimanyu. Nggih, Pak Dwi, Pak Abimanyu saking dalu. Nggih, lek ajeng nyawer nggih mboten napa-napa lho, Pak. Mboten usah izin lah. Biasa mawon. Yes. Sinebut pahlawan putri. Dian suarane. Wah, aduh. Alah-alah manise. Iki anake sapa? Anake bapake. Sombe nek gedhe dadi apa, Nduk? Dadi maling. Mantri. Mantri kok maling. Dadi mantri. Mantri apa, Nduk Yosi? Mantri suntik, Pak Dalang. Lah, nyuntik sapa? Aku kok sing disuntik. Wah, kowe ta sing disuntik? Heeh. Iya, mergo arep nyuntik ora duwe dom. Duwe, Mas. Masa? Tidak ketang cik. Oh, iya. Hitungane dom bundel nek kowe. Heeh. Wah. Sri Huning Mas. Sri kucing. Sri kucing, Sri Huning. Salah to Mas? Alah, kowe iki nyinden pirang-pirang tahun Sri Huning nganti kleru. Cakepane iki lho, kata-katane kleru kowe iki. Kata-katane salah sih, Mas. Kata-katane salah. Oh, marai aku lagu sembarangnya apal nih, sira apal yo kata-katane Mas. Udah. Marai kata-kata yo penting panjenengan. Lah iya. Dadi nembang ki lek kata-katane salah pancen yo dirungokne kata-katane ra penak. Iya. Kata-kata wasis. Sik tak buseke sik Mas ya. Dibusek kok iso buseke piye? Lho. Nyinden ya Mas yo. Heeh. Lah kuwi bener karo ora tergantung karo mic. Lah, berarti sing kleru. Aku salah berarti mic-e sing marai ya ta. Oh. Nah, tak bener sik. Lah. Oh, sing Nyeblok. salahe nyeblok, sing kleru mike. Oh iya. Ngelek bener saiki. Sri Huning. Sri Huning Mastika Tuban. Seneng aku. Dikeplake yang gerak manuk.
labuh tresno prapteng layon. Suaramu kok iso apik ngono kuwi lho. Lah kuwi ya nek rahasiane Mas. Rahasiane apa? Pesindihan sakmene kan ya. Jiro lupatmu. Heeh. Nah iki duwe resep dhewe-dhewe Mas. Nek sampeyan supaya suarane apik resepe nopo Mbak Yosi? Lek kuwi pancen enek resep. Jane ora rahasia Mas. Umum-umum saja. Apa resepmu Yos? Kuwi ya kuwi endoke maratuwa. Kok ndoke maratuwa? Masalahe maratuwa kan pengen pitik ayam alas. Walah, omong ting blasur. Wis pitik nganggo ayam. Apa ora lah? Nek ayam wis ayam rasa ayam alas. Sirku sing ngomong aku dhewe kok. Nah iki. Lek sirku. Nah, lah. Presiden iki kandhane ngayal ae. Ndok mah ya. Ya, ndok kan nenek loro to Mas. Nah, ndok maratuwa ki loro. Ya ta? Lah, kuwi lek ngombe ya nek carane. Carane ngombe ben suarane apik. Isuk loro, soro lore. Ngono Mas. Piye baleni? Isuk loro, soro lore. Kleru. Isuk loro, sore loro. Kok panggah salah piye iki? Lha piye? Kowe mau muni piye? Isuk loro, soro lore. Alah. Isuk loro, sore loro. Isuk loro, soro lore. Alah. Sore loro. Soro lore. So. Re. Lo. Ro. Sore loro. Soro lore. Alah. So. Re. Lo. Ro. Sore lore. Sore loro. Ah iso ngono kok. Anjen ya kudu diwalik sik Mas. Ayo. Ben kena. Sore loro. Aku sore siji ora entek kok ya. Ayo. Tak pranggung bojana bebelo wirat moyo tan wurung sri huning gundul. Salah neh iki mesti aku lagi. Ngono iki. Kok seriune gundulmu amoh. Tan wurung seriuning gugur ora gundul. Sampeyan kok ngengkel. Ngengkel. Sampeyan pas riuning meninggal dunia iki nglayat apa ora? Ora. Lah kene kok ngeyel wong aku sing melu ngedusi ero. Gundul. Dek pas meninggal iki pas gundul ya ta. Jadi seriuning gundul. Oh, kuwi seruning bojone Pak Narto nek kuwi. Malah. Mangka musti kaning Coba Sri Huning, heeh, tayubke cara Tulungagung dibukani saka Kyai Roland XP. Yo. Ayo. Sik mati. Heeh. Kok kowe ya, Sri Huning yo. Sri Huning mesti ketuban labet tresna tuwin sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja kandur prameti. Ya. Sri Huning
jogete apike alah alah alah. Dangdut keco Kembang Rawe Wiwitane SMS-an saben saya suwe saben jejer nyekal tangan banjur ngomong kembang gendong hatiku digawe loro kembang melati agawe buka sini matur nuwun. Iya sih, duh. Bocah nek cantase kaya ngono. Hebat. Coba slendro 6 no. Heeh. Kuwi mau Kembang Rawe. Heeh. Nduk, apa? Kok bacotke nggon gara-gara sinden 6 ngadeg kabeh. Ngono. Heeh. Cawe sesaji mundhak nampa duka saka jeneng nuwun tak derekke mak. Gandane Kang Sekar Gaduh lawan kembang menur Kang Asmunyo arum winor lan moyo
Bromororah manguswa nyumbrangan mandek Yai, mandek. Les lunga wekasan parane jenegat detalaniro supaya kandhek lagune lagune jong pinara sabta jong pinara sabta tinalangan deres hawening gumrining Yayi Bratasena mandhek Yayi lakumu kaya disengkake iki bakal temeka ning ndi Kakang Anoman tak jaluk minggiro aja kanggo gawe lagune Bratasena ayo prasajan wae si Adi bakal temeka menyang ndi Yayi mundi dawuhe Siwa Destarastra ing Ngastina menawa para Pandhawa entuk ganjaran wujude bumi kang mapan ning alas mertani ya Wanamarta karepmu Wanamarta arep tak babate tak gawe negara kanggo kamulyaning para kadang-kadangku Pandhawa walah dalah di mbok wong urip ana ngalam donya kuwi nganggo ngilmu titen apa si Adi ora niteni marang wateke para Kurawa Kurawa ki mung arep njlomprongke si Adi tata gelar lahir Yai Bratasena diwenehi wujuding bumi mertani diwenehi ganjaran kuwi tata gelar lahir ning tata gelar batin Kurawa ki arep njlomprongke si Adi kon mlebu babat ana alas mertani mongko nyatane alas mertani kuwi alas kang gawat kaliwat-liwat bebasan janma mara janma mati satu mara satu mati kowe arep dijlomprongke di bali ora watak Bratasena mundur sejangkah yen durung kasembadan Sedyaku alah dalah pun kakang ki ngiman marang si Adi aku ki ngiman marang kowe Yai ayo bali mumpung durung kebacut bali wae iki alas gawat alas wingit alas sing ngrungsit aja dadi pepalangi Bratasena hayo Kakang Anoman sing suminggir tak nggo liwat bali bacut ora gelem bali pun kakang sing balekke si Adi ayo di bali mandek
kagiat sang kapirang urinang kul ginembet gembet dosang retnaning bawana weh ladalah jebul kaya tugu waja sing dadi anteping tekadmu di iya iki maupun kakangmu kepengin neter sepiro anteping tekadmu anggone bakal babat alas mertani iya aja semelang yai pun kakang Anoman sing bakal ngawat-awati sak lagumu di lengeng driya mangu mangungkong kanduhan rimang lerleno tanpa kanen Rikata Dyan Bratasena ing tiasira harsa jumangkaglet ngantepi ciptaning kalbu nadyan lebur luluwa nora kembocer iku dawuhing guru kadangku Prapandawa tak jaluk bojo Basuki wah bareng aku lumebu ana Wanamarta pancen hawane beda. Aku percaya lamun to alas mertani iki alas sing gawat kaliwat liwat. Nang digoyong apa lan kepiye wae ora bakal mundur
tekate Bratasena. Alas mertani tak babati kanggo kamulyane kadang-kadangku Pandhawa.
kedadian. Bumi gonjing langit kelap-kelap katon ler kencanging alis risang maweh andrung sabareng kadulukir moyak mayi waladalah ana menungsa cuman toko kumawani ngrusak mapan ana kene. Lah kok wit-witan dadi bedhole sakarepe dhewe. Waladalah. Apa dheweke iki ora ngerti menawa iki sejatine kuwi dudu alas nanging kedatoning para jim kratone para jim kraton Ngendraprasta. Wah, lah kok dirusak sakarepmu dhewe iki piye kowe? Dadi atur ana ngarsaning Ndara Dandun Wasana. Ana kidung rumaksa ing wengi tegeh ayu luput ing lara luput bilai kabeh jem setan datan buron paneluan tanono ani mewah panggawe hala gunane wong luput geni hateman tirta mangkota jim dam darat ora tak timbali sowan ana ngarepanku ana apa dam darat Raden Dandun Wacana kepareng matur paduka minangka kadang panenggak para jim ingkang ratoni Ngendraprasta mriki kawuningono bilih kalenggan sak mangke wonten jalma menungsa ingkang sumantaka ngrisak papan menika ngrusak papan kene piye wit-witan sami dipun bedholi alas dipun rusak. Mbok menawa ora ngerti menungsa kae yen sejatine iki kratoning para jim. Mula kangsa kuwi, dam darat, nyadong dawuh Raden Dandun Wacana. Elingke menungsa kae kanthi becik supaya nglereni anggone ngrusak alas iki. Elingke kanthi becik wondene ora kena dilingke sarana aris. Mangsa borong purba wasesa tak pasrahke marang kuwi. Yen perlu kantinen kabeh para wadya jim supaya ngundurke menungsa kae. Nok-non iye. Terang trawaca Dapaduka Raden kepareng Hamid badhe ngemutaken dhateng menungsa menika. Buta Pandhawa tata gati wisaya
wur-wurahan tengaraning juret gong maguru gongso tetekat ya budulawar panjriting turangga esti rekata ingkang dwaja lelayu sebeh orang ngira orang legewa cetuk barek munyuk putih. Ayo ana munyuk sandanganmu piyuh-piyuh kinclong piyuh nganggo sumping paladalah. Mesti kuwe nadyan to munyuk dudu sakbaene munyuk. Ayo yen pancen kuwi iso tata jalma, yen pancen kuwe duwe tenger sapa nyuk jeneng munyuk. Ana swara wondene rupane cat katon cat ora kena tak pesthekke menawa iki wujude bangsa alus iki wujude demit jim iki paladalah. Lantip sing dadi pamikir munyuk. Ayo ngaku munyuk sapa jenengmu? Tambuh kelaunan aku Hanuman ya Senggono. Anuman ya Senggono. Iya. Kowe sapa? Keseting sinuwun Yudhistira ing Indraprastha, aku tumenggung Jim Surapati. Minggir, aku arep ngelingke menungso gedhe dhuwur sing ngrusaki alas. Babat wit-witan. Minggir. Sumrupa menawa kae sing pernah adiku kae Yayi Bratasena. Yai Bratasena kae babat alas iki kanggo gawe negara, kanggo golek kamuktene bebrayan gung para Pandhawa. Dadi tak jaluk kowe sakwadya balamu ora perlu ganggu riduh karo adhiku Bratasena. Paladalah yen pancen kae adimu tiwas kebeneran. Elengke. Aja dipacutke nggone ngrusak alas iki. Tata gelar lair pancen alas ning sejatine iki negara. Ngindraprastha. Mbuh ora idep paladalah ora kakange ora adine padha wae. Menungsa loro ora kena delekke kanthi becik lena pangendam tebuah dadamu lawan rontok ikamu kowe muyuk. Oh. What? Why? What? No! Pass! Edian munyuk putih awas kowe. Oh. Seblake dadamu Hanuman. Nyoh dodo ndih dodo. Andek puno kok semono kadegayanmu. Ayo, tangi monyet. What?
derajat apa? Ayo, Suropati Hayanono. Waduh, parat. Ora ngerti sangkan paraning bilahi. Mak semrepet edian. Ayo tangi. Wet, as canda. Oh. Ah. Edian. Oh. Wet, wah. Wet. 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 Pedhot lakmu ora. Wah! Ah! Aduh yo. Aduh yo. Aduh hampek dadaku. Aduh. Wah. Rumah sak kok meler terus. Awas maju. Iya. Wat lu wat mutiar. Menteleng kaya bandeng parat. Hop. Wat gas. Ri ho hat. Lutian wat. Mati aku. Yo. Aduh. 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 Loh, edian, loh, what? Wah, what? Edian ono munyuk yak-yakan tekan kene. Para wadya jin kabeh prekno sing ati-ati. Jebul tinemune menungso. Menungso sing babati alas kendri ngon-ngon munyuk. Nganti sumono wah Edian. Adikku Suropati wae lah dalah. Iki nek ora rebut loro dadi apa? Jikal sikil wat ada yang Edian lah. Loh, yo, wat. Woi. Ayo nyedak mrene. Oh. Anda ya. Edian, what? Mutiar.
Sampluk godo ora ngerti kowe mesti. Sampluk godo kelakon pecas ndahmu. Maju. Wah, what? Wah, what? Wah. Nganggo mencolot barang. Wet dian. Yo, wah, mutiar. Siji ora trima, loro sekae. Ayo, maju monyet. Ho, hat lu, wat, dian. Wah, wat. Iya. Kemenclang suarane parek. Ho. Hop. Wah. Wat. Wah. Wat. Wat. Wah. Wat. Iya. Dian. Ora guyon. Perangi. Sing guyon nek dapurmu. Edian. Sampluk dhuwur mengisor dadi apa kowe munyuk? Has. Hat. Ando yang matok. Aduh. Matok. Tangi. What? Wah! Kaya wow! Wah! Wah, kaya wow! Mundur. Wah, monyok. Wah, ngidoni. Rusuh kowe. Awas iki. Tak candak, tak jangan mangut, ketek nglakon dadi opo. Wus. Angel men nyekel munyuk. Yo, titeni. Dian. Loh, wus. Nyekel ketek kok angel, kok gampang nyekel sinden rumah saya. Dian.